Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah. Wa man tabi'ahu wa wala. La hawla wa la quwwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub alayna wa ya maulana innaka antal tawwabur rahim. Qala al muallifu hadal kitab rahimahullahu ta'ala. Wa nafa'ana Allahu bihi wa bi'ulumihi wa karamatihi wa amaddana bi asrarihi wa anwarihi wa a'adda 'alaina bi barakatihi fid daraini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wajhul muqabilati anna Allah ta'ala wasafa al-munafiqina fi suratil mutaqaddimati bi arba'ati umurin. Wajhul muqabilati utawi arah bandingan iku anna Allah astune Allah iku wasafa nyifati sapa Allah al-munafiqina ing wong munafik fis surati ing dalam surah al-mutaqaddimati kang wis dhisik bi arbaati umurin kelawan papat pira-pira perkara. Para jamaah bilih bab punika nerangne masalah fadilai kurban. Terus Kanjeng Gusti Nabi diparingi Telaga Kausar. Inna a'tayna kal kausar. Lan sampun dipunjelasaken fasilitas dumateng umat Kanjeng Nabi Muhammad sing mukmin-mukmin ning tafsire kata-kata al-Kausar niku dengan sekian banyak makna. Lajeng wonten ing kitab punika dipun paringi bandingan. Bandingane wong mukmin niku jelas wong munafik. Lah wong munafik kali Allah diparingi bandingan di surat atau di surah Al-Qur'an yang mendahului inna a'tayna kal kausar. Surat napa niku kita insyaallah sami hafal krana niku diwaca di urutane tarawih. Inggih punika sadurunge surat Al-Kausar, inggih punika surah Ara'aital ladzi yukatibu bidin. Fadzalikal ladzi yad'ul yatim dan seterusnya. Niku sedaya isine surat-surat punika nerangake bagaimana perilaku lan sifate tiyang munafik. Mila wonten ing kitab panjenengan sampun dirumusne kita kantun maos di surah Ara'aital ladzi yukadzibu bidin. Surat napa niku judule? Wis pokok unine niku. Nggih. Nggih. Niku wonten sekawan. Ingkang sekawan niku minangka sifate wong munafik. Napa mawon al awwalu utai kang awal iku al bukhlu medit. Dadi tiyang munafik niku gadah sifat pokok inggih menika emanan medit. Wa huwa utawi bakhil yang dimaksud iku al muradu kang den karepaken min qoulihi ta'ala saking dawuh Allah ta'ala alladzi yad'ul yatim. Ara'aita alladhi yukadzibu biddin fadzalika alladhi yad'ul yatim. Jadi sifat munafik niku yang sangat menonjol pertama adalah medit.
Medit niku wonten sing ngarani cetil nggih, cetil. Sami ya medit kali cekil. Apa dulur siji bapak ngene kira-kira. Nggih. Nggih. Nanti medit bakhil. Nah, niki. Wala yahuddu ala ta'amil miskin. Niku sifat medit. Arek yatim, bocah yatim boten di peduli, ditinggal, lan ugi boten purun ngerembuk, wala yahuddu, tidak mau musawaroh ngerembuk ala tu'amil miskin, ingatasi daharane tiang-tiang miskin. Nah, evaluasi diri kagem niteni kita piyambak-piyambak damel nopo niteni tiyang sanes kurang penggawean nggih. Notone awake dhewe mawon dititeni cirine ngaten. Misale panjenengan semoga-moga lulus mawon. Misale kita sedaya pikantuk undangan. Nah, kepada yang terhormat si A alamat kepanjen. Mohon kehadiran Bapak nanti malam dalam rangka acara penerimaan hadiah bingkisan dari Gubernur Jawa Timur yang masing-masing memperoleh uang tunai Rp2.500.000, mohon tepat waktu. Kula tak matur, rawuh napa mboten? Oh, rawuh, alhamdulillah. Terus benjang angsal undangan malih, undangan ingatan. Pada yang terhormat Bapak Ibu alamat di Kepanjen, mengharap kehadiran nanti malam di dalam rangka membicarakan besar kecilnya urunan kita untuk membantu anak-anak yatim dan fakir miskin yang kemarin telah dirapatkan per orang Rp2.500.000, apakah bisa ditambah apa tidak ditentukan nanti malam. Rawuh mboten? Nggih. Ngenten mawon gampange ukuran ngeten. Lah jaran mboten rawuh. Tare nang sing wedok. Ya apa Bu? Teko apa gak Ibu? Apa Pak? Undangan. Undangan apa? Ngrembug arek fakir miskin. Maksudnya apa? Iki wong-wong kate urunan 2.500.000. Teko apa ora? Jawab Ibu arek mek sak kecap. Kakean pola. Niku padha munafike niku. Dadi mboten eling lek rezeki niki sing paring Allah, waras niki sing paring Gusti Allah, dijak ngrembug anak yatim lan fakir miskin mboten purun. Niku maknane wala yahuddu ala ta'amil miskin. Hati munafik lah ingatan. Nggih, enggak usah disimpulne wis nggih. Dititeni piyambak-piyambak mawon. Tapi kadoso kalau kita evaluasi semangat pundi rawuh undangan oleh hadiah kalian urunan sedakoan. Semangatan pikantuk hadiah nggih. Jan kowe tok lek munafik tenan awake dhewe kowe tok. Lha seru Rasulullah dawuh niku yadul ulya khairun min yadis sufla. Tangan di atas lebih baik daripada tangan di bawah. Memberi lebih bagus daripada menerima. Kok iso semangatan rimo niku? Munafik tenan awake dhewe nggih, munafik. Niku munafik kelas umum, kelas umum. Wonten munafik kelas intelektual niku wonten. Contone ngaten. Jenengan duwe mobil, panjenengan duwe omah apik, panjenengan duwe pawon sae, bahkan dilengkapi dengan kitchen set. Nggih, okay, kitchen set nih. Terus menten ngeten putra panjenengan keterima ning perguruan tinggi. Untuk menentukan UKT, SPP lah cara biyen. Niki maka akan ditentukan oleh
orang-orang regulasi di atas menunggu laporan panjenengan. Lek njenengan laporane niki sing difoto pawon kayu, sing difoto oma elek, jeding sing elek-elek, niki bakal metu UKT putra njenengan murah. Tapi kalau njenengan niku difoto niku pawon sing bersih, rumahnya bersih, terus gaji orang tua diadakan, dilaporkan apa adanya, biasanya bayarannya larang. Dilalah ning griya niku ana omah pawone apik-apik kabeh. Ning mburi omah lawas gak dinggeni niku pawone elek-elek. Niku sing difoto sing pawon apik apa sing pawon elek. Niku lek kula ngarani munafik intelektual. Dadi amrih bayarane anake murah niku sing difoto sing elek-elek. Fotone omahe sajane sing apik nang ruang ngarep, tapi sing difoto ning mburi. Saat tim survei datang, rumah bapak apa ini? Nah, bukan, ini yang buat orang tua. Pinter lek alasan munafik ini. Yen tak bolan balene cen rodok bakat ta iki ngenten lho. Bakat medhi. Insyaallah. Niki ciri yang pertama. Wasani utawi kaping pindho iku tarkus shalah yaiku ninggal salat. Wa huwa utawi tarkus shalah iku al muradu kang den karepaken min qoulihi ta'ala saking dawuh Allah fa wailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Niku iku ciri kedua. Wong munafik niku menawi sembahyang warasa-rasa. Nggih, mugi-mugi sing niki mboten katut. Nggih, mugi-mugi Allahumma amin. Terus pundi kita niki lek salat semangat napa warasa-rasa? Semangat nggih. Alhamdulillah. Semangat niku menawi kula pikir, niki kula pikir serius niki. Pun kula pikir serius. Semangat niku wonten kalih. Wonten sing semangat ngaten. Lek wonten azan niku langsung cepet-cepet wudu. Nggih, ngaten. Setelah ditanya, kok cepet-cepet, Pak? Iya. Aku sembahyang lek kadung telat aras-arasen aku. Ki mumpung azan tak cepet-cepet no ngaten. Dadi oleh semangat ndang azan ndang moro dateng masjid pirang azan niku krana piyambakipun cek ndang lega. Krono saking malesi leono telati. Niki saya dalam tanda kutip. Nah, wonten sing saya itu panjen rindu banget kepingin pinanggih Gusti Allah. Berarti 5 menit durung adzan niku sampun cepet-cepet kados dene ceritane baginda Rasul. Kalau kurang 5 menit sholat piyambakipun sampun ndak tenang karena apa? Kados dene semayanan kalian orang yang memang paling dicintai dan paling disukai. Nah, niku nggih sae. Bedane ngeten. Kalau kados dene Rasulullah rindunya itu memang rindu betul sregepe awal, niku lek dijak salat suwe niku tambah seneng. Tambah seneng. Salate suwe, wiritane suwe, tambah seneng. Lek wau niko sing sregep tapi selak cek lego cek gak males niku menawi dijak sholat cepet-cepetan seneng lek rodok suwe biasa mulai dhisik. Nah, karek katut sing pundi nih kamen. Lek sing rindu awal niku mari salam niku si wasik kali pangeran. Astagfirullahaladzim liwali walidayya tutuk jaluk sepuro sik muji pangeran koyok sik kurang suwe karena dasarnya adalah memang merindukan Allah. Nah, lek alasane niku lek gak ndang salat engkok mesti aras-arasen mangkane ben adzan aku engkok ndang sembayang soale lego cara nyambut gawe mari salat wis rumangsa gak diutang niku cirine biasae lek dijak salat nggih sregep
Tapi lek dijak suwe-suwe wiritan mesti gak betah. Ngeten. Niki insyaallah jenengan masuk sing betah wiritan. Timbang dipendeliki awak ngono. Ya Allah, niki iso ngukur sendiri nih. Fa wailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Sahun niku kegampang. Nomor tiga, wathalisu utawi ciri munafik yang ketiga, iku arriya uriya fis sholati ing dalem sembayang. Wa huwa utawi riya iku al muradu kang den karepake min qoulihi ta'ala saking dawuh Allah alladzina hum yuraun. Mereka-mereka itu yang napa? Yuraun. Yuraun niku padha pamer sapa alladzina. Yen niteni kula enggak ada pemanggingan, tapi bisa berbeda wong niki pendapat. Salat pamer kelas awam niku pancen nggih diketok-ketokno. Dadi lek salat niku diketingalake, lek kan wong gak sembayang, lek akeh wong sembayang niku cara pikiran kula niku riak kelas umum, kelas awam. Sanes kelas kula jenengan kelas santri bukan. Ngeten. Lek sing kelas santri ngeten, riak kelas santri ini ngeten. Dadi awake dhewe niki lek salat sunat dhewe ndek omah niku males. Tapi lek bareng-bareng kanca niku semangat. Jadi semangat ini krono konco, ini ku riak kelas santri. Riak kelas santri. Nenen. Misalnya sami-sami tahajud. Tahajud ini ku menawi wonten griya ini ku mualesi setengah mati. Tapi lek rombongan bareng-bareng itu semangat. Jadi semangat ini bukan karena Allah, sik krono konco ini ku. Ini ku riak kelas-kelas santri. Ini pun saya, Mas Surya lah pun santri ya ini. Jadi memang sulit. Jadi kulon jenengan kalau mau jujur ngeten sik wonten nopo sifat-sifat munafik itu ada. Sifat-sifat munafik niku ada. Itu yang ketiga. Warabi utawi yang keempat iku man'uz zakati nyegah zakat. Boten kerso bayar zakat. Wa huwa utawi man uzzakah al muradu kang den karepake ming qoulihi saking dawuh Allah taala wa yamnaunal mauna yaiku nyegah sapa ya si wong akeh alladzina al maun. Maun niku maknane perkakas omah. Dadi mencegah perkakas omah menurut tafsir itu disebut dengan mencegah zakat, tidak mau membayar zakat. Adapun rinciannya zakat bagaimana, tentu di ranah kajian fikih kita akan lebih mendalam ini ku. Pun fadhu kira moko den sebut fi moko balati an sholatihim sahun. Nah, saking kalimat Quran an sholatihim sahun qauluhu utawi pengendikane Gusti Allah Subhanahu wa taala fa sholli li rabbika. Maka di surah Inna a'tainakal kautsar bandingannya itu, jadi bandingannya an sholatihim sahun ay wa fi muqabalatil ladzina hum yuraun qauluhu dawai Allah li rabbika. Sahun itu bandingane fasolli, yuraun panggonane bandingane li rabbika. Aras-aras ninggal no salat niki Allah dawu fasolli salata. Berarti wong mukmin mesti nindakne salat. Mboten riya karena apa? Perintahnya Allah fasolli li rabbika, yaitu
untuk Tuhanmu, bukan untuk manusia. Wa fi muqabalatil ladzi yad'ul yatim wa yamna'unal ma'un, sedangkan bandingannya tidak peduli pada yatim dan tidak membayar zakat, qauluhu ta'ala wanhar, menyembelih kurban. Nah, tong ngaten lek kalau disederhanakan. Nah, orang munafik itu memperhatikan yatim miskin saja ndak mau, berarti medit. Orang mukmin diperintah Allah mesti dilaksanakan, apa itu korban. Nah, karena balikannya korban niki dunyo diparingne agomo, persembahan dateng ngarsane Allah, sedangkan orang munafik bakhil itu untuk anak yatim saja tidak mau. Ngeten. Orang munafik sholatnya riya, kalau orang mukmin sholatnya lirobbika, untuk Tuhanmu. Orang munafik niku sahun, males sembahyang. Orang mukmin fasolli, sholat. Maka ini oleh ulama ahli analog, ini dibandingkan perlawananane sifatane wong mukmin kaliwan sifate wong munafik. Ngeten. Insyaallah niki. Kalau wingi ini wonten kanca-kanca cerita-cerita terus ngaten, "Bah, nyuwun anu pendapat." "Pendapat nopo?" "Anu, Bah, niki kurban." "Terus pundi?" "Sak niki lak usume penyakit sapi ya." "Lak usume penyakit sapi, penyakit wedhus." "Misale wonten tiang kurban dititip nonang panitia kurban di masjid. Nah, kurang 5 hari dititipkan. Kemudian kurang sehari hari raya Idul Adha, sapi ne mati. Nah, niku sinten sing beresiko?" Nah, ini ada pertanyaan ini. Nggih, kalau panitia itu memang bersedia mewakili yang berkorban untuk membagikan kepada penerima, kok mati? Nggih, panitia ngijoli. Nggih pun lek ngaten kok tak prei mawon dadi panitia. Nggih ngijoli. Kados zaman rumiyin sering kejadian, tapi masalahnya kan ndak seperti ini. Dulu itu kalau ada kambing dititipkan, dijaga oleh Pak Yai itu. Kalau sampai tarung, nah, terus kuping ini kicuil, maka resiko sing dititipi harus mengganti. Nek sungguh ndak apa-apa. Niku lek cara Sarai Fathul Qorib ning kitab Sarai Takrib niku wonten keterangan. Atau di Minhajul Qawim itu juga ada keterangan. Kudu ngijoli. Nah, terus bagaimana? Nggih, pancen zaman niki sampun berubah. Kajian-kajian fikih nih kadang-kadang enggak pati terjamah dan sistem sosial masyarakatnya sudah berubah. Maksud kula ngaten. Lek tiyang rumiyin niku kan lengkap. Kula insyaallah sik wapal banget krono nggih panjen nembah bapak sampai mas sak niki niki dadi tumpuane wong desa wonten napa-napa ni mesti ngriku. Lek wong rumiyin ngaten. Wong niku rawuh mbekta wedhus. Terus nyunggi napa ngeten lho, wonten nyunggi. Wis pokok nyunggi marang napa-napa. Terus mantun ngeten manggi bapak. Anu Pak Mudin, bapak kula ni Mudin, badhe kurban. Titip mangke, oh nggih. Dicek kali bapak dicek. Pincang napa mboten? Terus pringsilane jangkep napa mboten? Kuping-kupinge gatelen napa mboten? Dicek, terus dibuka pun poel napa dereng ngaten. Pun poel. Sampun, dereng ngaten. Sampun Pak Mudin, sinten? Sing ngeterno niki sing poel. Nggih. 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 Kalau cocok semua baru diterima.
Kadhe trima ditangleti kalih bapak. Iki maksud jenengan titip tok nopo kalian nyuwun tulung meragat. Meragat niki napa? Boleng beles. Mboten kula niki nyuwun tulung. Mantun ngeten sing ngeterno terus ngekei duit. Niki biayane meragat. Terus mantune sik ana beras lek badhe adang kanca-kanca mangke lek sarapan ngeten. Mulih beres Pak Yai gak bingung jaman biyen. Zaman saat ini mboten moro teko para rawuh sepeda motor sing ana anune mburi teng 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 ngeteri wedhus. Nggih. Mantun ngeten, anu, Pak, mboten wedhus. Saya pun di duka wau tiangin di anu tumbas kon ngetenung ngeriki gak jelas wong itu esopo nggih. Akati ora diserah nih kadang disinten nih duka kadang-kadang si nerima are-are tak sopo rek duka wau ngeteraken dirose kan nitip ngeriki sing duwe nggih mboten dicatet dadi pasrahnya ndak ada akadnya ndak ada lah ngeten lek mati terus yo opo. Nah, hukum ni tu, macam-macam. Nanti yang rumit ni jangkep, jangkep macam. Terus si, ya Allah, fakih wong biye ni jangkep. Terus nanti si perintah kali bapa. Anu gih, mangke penjenengan, tonggo-tonggo jenengan, wonten sing dipesen ni, mboten. Dipesen ni nang arah. Oh gih, kalau pesen bat yang gangsal, kagem tonggo kulo cedek. Gih, jenengan sunnah dahar niki nyalan sesuatu. Oh gih pun. Mangke lek pun anu nggih, paye mbleh jenengan ngriki nyekseni nggih, rawuh nyekseni. Jadi persis di fikih niku kalau orang dulu. Sak niki. Aduh, mboten nak niki. Wis moro titip lantik wedhus, kok terno yo? Ya wedhus sik gak dicek sembarang gak dicek, moro diterno sret, ngaten pun dadi. Duka, lek pun ngedepi ngaten niki sing berubah hukume nopo hukum kudu melok realita apa realita harus memenuhi hukum nggih duka cek dibahas sampe arek-arek sing pinter-pinter basul masail niki sing jelas jenengan sing rawuh sedaya niki kula taksih aja-aja monggo nilai-nilai lama jangan dihilangkan kalau mau kurban nggih sing jelas ngeterno di akad sing jelas terus jenengan apa memberi ongkosnya apa-apa panitia nggih gak bingung nggih cek gak bingung misalnya titipno masjid ngeriki nah itu dalam fikih tidak ada hubungannya antara masjid dengan korban kalau uang masjid dibuat biaya itu ndak boleh nggih karena tidak ada beda oleh pengajian ngeten iki. Pengajian ini kemakmuran masjid. Jadi uang jamaah boleh untuk kemakmuran masjid. Tapi lek kurban itu bukan bagian dari yu'ammirunal masajid. Ini adalah hanya titip tempat ada di sini. Kan repot mangke. Wah, ini titip wedhus, titip sapi tok. Ongkos sembelih niku terus siapa? Panitia ini gak jelas pisan di desa-desa, akhirnya sing beli dihubungi belian, nah pinten buruane, mau sing duwe orang titip duit, belas ya anu wis, kulitnya sampean go, keliru pintu misalnya, keliru pintu. Jadi sing beli, lek kulit kalau kirang lek sanda sih lo tambah gak karu-karuan. Ini perlu kajian-kajian fikih ngeten ini diulang kembali. Allah, niki wonten sing tanglet ngeten niku. Karena sekarang musimnya penyakit sapi. Niku maka ada kekhawatiran kalau terlalu lama dititipkan akhirnya mati di tempat yang dititipi itu akan jadi problem baru. Ngeten. Bagaimana? Nggih, tolong dikonfirmasi antara yang mau dititipi dengan yang mau nitip. Biar nanti ada apa paling tidak ada edukasi tertentu lah ada edukasi kepada orang yang nah, soalnya kadang-kadang tidak serta-merta kita bisa menyalahkan karena begini orang yang tidak pernah ngaji fikih
kemudian ekonominya agak longgar, agak mapan, semangat korbannya tinggi, sehingga dia ingin berkorban tapi tidak tahu fikih. Ngeten. Sementara sing sugih pinter ngaji fikih, emane gak karu-karuan. Nah, kadang-kadang problem masyarakat itu begitu. Sing pinter ngaji rodok sugih gak korban-korban. Lah orang awam yang tidak pernah belajar agama mendalam punya kesadaran berkorban yang tinggi. Lah begini kan harus ada solusi. Solusinya bagaimana? Ya harus ada proses pendidikan. Kapan di ngaji ini gak iso karena wong sing sibuk wau niku gak kober ngaji. Lho repot mana? Sugih loman tapi gak kober ngaji. Sing kober ngaji sugih gak loman, repot. Oleh karena itulah menurut kula harus dicari jalan tengah, ya harus ada anjuran, kalau ada orang titip ya harus ditemui dulu, diedukasi, apabila tidak datang tolong ditelepon, ada nomor sekarang, ditanya ini bagaimana bagaimana ngalai ngaten. Nek mboten ngaten wedi syariate salah semua, nanti malih gak karu-karuan. Ngeten, melo mulai jenengan saat niki sing gak ada masjid, gak ada langgar, santri siap no fakih. Siapa tahu disiapkan fakih semateng-matengnya sing kurban gak no belas orang. Rawo apa oleh ganjaran ilmu. Nah niki. Wa yamnaunal maun, bandingannya yamnaunal maun qauluhu wanhar. Lianna badla khiyaril amwal, krono setuhune nyerahne pilihane piro-piro bondo, iku yuqabilu bandingi opo khiyaril amwal al-bukhla ing medit. Nah, karena apa? Karena menyerahkan harta berupa apapun, baik itu kurban maupun itu sedekah, itu bisa menjadi imbangan dari sifat bakhil yang dimaksud menjadi ciri khas al-munafiqin. Wasorfuha ila ma'ilal mahawiji, sedangkan menyerahkan apa amwal, menyerahkan harta ilal mahawiji marang wong kang butuh, menyerahkan harta bagi orang yang butuh, yuqabilu man al-ma'un, bisa mengimbangi maksud dari ayat wa yamnaunal maun. Nah, berarti loman ditabrakno kalian medit. Medit niku bandingane loman. Loman orang mukmin, medit orang munafik. Insyaallah pun jelas nih. Pun monggo diterusne. Wa ruwiya anin nabi alaihi salatu wassalam, qala ngendika sapa kanjeng nabi. Niki peringatane kanjeng nabi kagem tiyang sing boten kurban. Man sapane wong kana kang ana ilaku kadiman apa saatun kejembaran. Ada orang punya kejembaran rezeki. Falam yudhi, moko ora gelem kurban sapa wong. Dia kaya tidak mau kurban. Fal yamut, moko becik mati ya sapa wong, kata Rasul, insya yahudian wa insya nasranian. Lek gelem mati ya Yahudi utawa lek gelem mati ya Nasrani, ojo mati Islam. Lek ana wong sugih gak gelem kurban. Ini peringatannya kanjeng nabi. Ngeten kene arek-arek sing mokong-mokong nggih dibantahi. Sampeyan sugih kak korban, sampun. Kapan? Nggih suring kula, Pak, mun sering korban. Korban nopo? Perasaan. Perasaan. Insyaallah repot mung arek-arek sak niki. Korban perasaan dipadakno korban wedhus. Wa fi riwayatin, dalam riwayat yang lain, man kana lahu sa'atun, man sapane wong kana kang ono iku lahu kadiman apa sa'atun kejembaran. Siapa saja punya kelonggaran rezeki,
Kelonggaran itu maknanya sudah cukup dari kebutuhan pokok. Maksudnya ngaten, kepentingan keluarga sudah, kepentingan anak mulai mondok sampai kuliah sudah, kepentingan yang kebutuhan operasional sudah. Kok sik turah itu berarti sudah jembar. Sudah jembar. Kok mboten kurban? Maka kata Rasulullah, fala yak ribanna musallana. Nah, moko ojo nyedek-nyedek temen sapa wong musallana ing panggonan salat ingsun. Dadi gak usah cedek-cedek nang musallaku, nang tempat salatku. Lek ana wong longgar gak gelem kurban. Artinya Rasulullah mboten seneng dateng tiyang sing sugih tapi mboten kersa kurban. Niki mila nggih. Nggih kurban mumpung badhe niki, badhe kurban niki rada timingnya tepat babe. Niki monggo kurban. Nggih sak kersa jenengan kurban napa? Nah, misale kados nek Baitur Rahman digalakkan sapi siji wong pitu. Wedhus siji wong pinten? Ya siji ae. Nah, lek jenengan kados critane wong alim biyen ditangleti jamaah. Pak Yai, pangapunten. Kula niki nggadha sapi gedhe kagem tiang wolu. Angsal mboten, napa jawabe? Kampun terkenal lah cerita ini. Kalau enggak ada sapi gede Pak Yai, kagem tiang wolu, angsal mboten. Napa jawabe? Jenengan jawab mboten berarti enggak bijaksana. Jenengan jawab angsal salah. Nggih kok ceritane Pak Yai biyen niku. Jawab itu sebundi, yai sapi kulo gede, kagem tiang bolu pripun yai. Jawab itu, saya mah wono jok muni angsal, saya, monggo pinarak tenggrio, pinarak no, saya pinarak pakai politik, pakai sistem, ditanya siapa saja delapan ini, satu ini, dua ini, tiga ini, duga saja. Anak yang namanya paling mutakhir berarti umure sik nom. Ngaten. Iki kepekaane kiai. Soale sing kuno-kuno jeneng kan sederhana. Wong sepuh-sepuhne pokok laire Senin, lanang paling ya seniman, seniwan, seniti. Laire pon ya poniran, poniden, poninten. Berarti paling ndak umurnya sudah 60 itu, sudah 60. Lho iso diduga niku. Jenenge Haryanto, Sugianto berarti umurnya kurang lebih sekitar 40-50. Lek sing umure lek jenenge golongane Cicari-carica iku berarti anak baru. Niki tak tutukno sak detik soalnya lek bahaya lek gak diterusno niki. Anten ngeten, sing niki sinten? Putu kula niki Pak Yai. Umur pinten? Kali tahun. Lah iki sing saken. Suapi ini gede ini ngono umur rong tahun gak semunggah iku besok iku. Pripun yai, tukokno pancian, cek ini somenek. Pancian ini apa? Wedhus siji lah. Akhirnya tukokno wedhus, sapi ini wong pitu, wedhus si wong siji. Berarti sapi gede kagem wong wolu, oleh osok ditambahi wedhus siji. Niki kebijaksanaan itu yang sepuh, mungkin manfaat. Kulo ngapunten malam Rebo kepengker kulo absen, kulo niku diutus, kulo wedi lek gak gelem diutus nang haulipun Yai Sodik Tengoro Jombang, Pak Dene Yai Jamal nggih. Mela kulo sowan ngriku, kuatos lek mboten burun mangke suul adab mangke kulo mboten dugi, mela ngapunten ingkang agung. Amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa sallim radhiyallahu ta'ala sadatina alhamdulillahi rabbil alamin. فأنما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا وصلى الله على سيدنا محمد الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته